Wonten mriki kita pendhetaken alih saking suwijipun kitab Fadlus Sholati 'alan Nabiyil Mukhtar wa Mahasinis Sadatil Akhyar. Keutamaan sholawat atas Nabi yang dipilih dan kata-kata mutiara dari para sadat al-akhyar yang terpilih, dari orang-orang terdahulu, para ulama, para wali-wali Gusti Allah yang memberikan komentar-komentar tentang sholawat. Menika satu di antara puluhan kitab sing kaitanipun kalian bacaan sholawat. Wonten ing mriki kita aturaken salah satu pengendikan tenggene kitab menika. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi iku hayyun gesang ngalad dawami ing atase sak lawase. Wa minal mohali lan iku setengah saking perkara kang mohal itu mustahil. Apa ayakhlu wa minal mohali lan iku setengah saking perkara kang mohal ayakhlu utawi ento sepi opal wujudu perkara kang maujud kulluhu ya sekabiyaning wujud iku wa min wahidin saking perkara suwiji yusallimu kang maca salam kang uluk salam ngalehi ngatasi Kanjeng Nabi filailin ing dalem wektu bengi au finaharin ing dalem wektu awan. Wa nahnu dan kita iku nu'minu meyakini ngimanaken wa nusaddiqu lan beneraken bi annahu kelawan saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku hayyun urip yurzaku kang den paringi rizki fi qabrihi ing dalem kubure Kanjeng Nabi kang mulya. Disebutkan di sini bahwa Kanjeng Rasul menika Nabi menika hayyun ngalad dawam, selamanya hidup, dan setengah saking muhal, sesuatu yang tidak mungkin, ayakhlu al-wujud kulluhu min wahidin yusallimu alaihi fil laili wan nahar. Jadi muhal berarti tidak mungkin. Wujud, al-wujud niki berarti sesuatu yang ada. Ini sepi. Sepi itu berarti tidak ada yang beruluk salam, memberikan salam kepada beliau di waktu malam ataupun waktu siang. Artinya yang dikandung maksud di sini tidak ada satu waktu pun yang sepi, beliau sepi dari mendapatkan salam dari al-wujud. Al-wujud ini sesuatu yang diciptakan oleh Allah. Wa nahnu nu'minu wa nusaddiqu bi annahu, bahwa kita khususnya para ulama mriki ngendikaken itu beriman dan meyakini bahwa beliau Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hayyun gesang hidup yurzaku dan diberikan rizki kepada beliau fi qabrihi ing dalam kubure Rasul kang mulya. Wa anna jasadahu lan sak temene jasade Kanjeng Nabi asyarifa kang mulya iku la taquluhul ardu, iku la taquluhu ora ndahar ora mangan ing jasade Kanjeng Nabi opal ardu bumi, bahwa kita meyakini beliau, jasad beliau itu utuh, tidak termakan oleh bumi. Wal ijma'u dan ijma' mufakatnya para ulama ngala hada ing atase iki, kepada hal ini mufakat semua ulama bahwa jasad beliau yang mulia tidaklah hancur dimakan bumi, berarti utuh. Wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi iku yuraddu balekaken atau menjawab ngalaman ing atase wong yusallimu kang beruluk salam ngalihi ing atase Kanjeng Nabi binafsihi kelawan awak dhewe Kanjeng Nabi, bahwa beliau tanpa perantara, tanpa menyuruh siapapun, setiap orang yang bersolawat bersalam kepadanya, kepada beliau, beliau sendiri yang menjawab salam dari setiap manusia, setiap umat yang beruluk salam dan bersolawat kepada beliau. Wa idza ballaghahu lan ing dalem nalikane tumeka ing Kanjeng Rasul apa dzalikal malaku mengkono-mengkono malaikat
fala yastaghilu bihadza ngan hada. Fala yastaghilu mongko ora ketungkul sapa Kanjeng Nabi bihada sekelawan perkara iki ngan hada ando saking perkara iki. Maknanya ketika ada sholawat yang sampai kepada Rasul, itu tidaklah menyibukkan beliau. Allah yang memberikan kuasa, karena kekuasaan Allah beliau tidak kebingungan. Betapa banyak pun, berapapun banyaknya orang yang bersolawat dan bersalam kepada beliau, itu tidaklah sampai menyibukkan beliau untuk menjawab satu persatu dari salam dan solawat dari umatnya. Wa idrakuhu yafuqu idraka kulli makhluqin. Wa kama anna kullama fil wujud tabingun lahu mu'tarifun bifadlihi syahidun birisalatihi wa huwa syahidul jami' bittifaqil ulama. Ya, intinya adalah di sini yang disampaikan dalam kitab ini diantaranya adalah tentang supaya kita mantap bahwa setiap salam, setiap ucapan sholawat kita satu persatu itu semuanya sampai kepada Rasul dan dijawab langsung oleh beliau. Untuk selanjutnya di sini kita aturaken malih kaitanipun kalian faedahipun sholawat. Di sini bila disebutkan semuanya dari di bab 2 di sini disebutkan ada 81 al-hadiyata was-samanuna 81 keberkahan sholawat dalam hal-hal tertentu. Dalam hal-hal tertentu. Pun kaitaken diantarane kula aturaken teng mriki. Sing kaitan fis sholati alaihi ing dalam bab al-faidatur rabingah utawi faidah yang keempat dalam bab 2 di kitab menika. Itu di sini disebutkan fis sholati ing dalam kaitane keutamaan membaca sholawat ngalihi ngatasé Kanjeng Nabi ngindal wa'di ketika sedang memberikan mau'idhah bimakalihi kelawan ucapan-ucapane wong atau kelawan pengendikane Kanjeng Nabi nggih, kelawan pengendikane Kanjeng Nabi. Wa fadli man lan kautamane wong yattaidu kang paring maungidhah bihi kelawan pengucapane utawa pangendikane Kanjeng Nabi. Wa amalan perkara a'tahullahu ta'ala minas sawab dan sesuatu yang diberikan oleh Allah dari pahala bisa babi imtisalihi sebab dengan mengikuti atau mentaati apa-apa yang mau ngidohkan dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma lan perkara lahu minal khairi dan sesuatu kebaikan-kebaikan. Jadi membahas tentang bab-bab sing kaitane kalian keutamaan bersolawat ketika memberikan mau'idhah atau memberikan nasihat-nasihat. Dalam hal ini ada pengendikan waroda kelaku fil hadis man sarrohu man utawi sapane wong iku sarrohu seneng nyenengaken ing man opo ismi asmo ingsun Kanjeng Nabi bana mongko mbangun sapa Allah taala Gusti Allah taala lahu ing kanggo areh wong sing seneng maring asmane Kanjeng Nabi baitan ing swarga fil jannati ing dalem swarga. Baitan ing umah fil jannati ing dalem swarga. Rasul ngendikaken sing sapa wonge seneng maring asma ingsun, asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam digaweke umah dening Gusti Allah teng swarga. Kanjeng Nabi ngendika malih man utawi sapane wong iku shalla maca sholawat ing ngalayya ing atase ingsun fi kitabin ing dalem kitab dalam tulisan menulis sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam tazal mongko ora leren-leren opo al malaikatu malaikat yastaghfiruna iku yastaghfiruna njalukaken ngapura sapa malaikat lahu maring wong mau
madama ing dalem selawas ing dalem semangsane ismi utawi asmo ingsun iku fi dalikal kitab ing dalem mengkono-mengkono tulisan. Ketika seseorang menulis tulisan sholawat, dia akan didoakan setiap saat oleh malaikat selama tulisan itu masih ada, masih bisa dibaca. Wa fi hadisin akhar, dan dalam hadis yang lain, nazalat al malaikatu tastaghfiru lahu. Nazalat temurun awal malaikatu malaikat tastaghfiru padha njalukaken ngapura, hale njalukake ngapura sapa malaikat lahu kedue man kataba. Wong sing nulis itu malaikat temurun nulis sholawat maring Kanjeng Nabi niku malaikat temurun njalukake ngapura kanggo wong sing nulis sholawat. Maka wa fi hadisin akhar, ning dalam hadis lintunipun Kanjeng Rasul ngendika man utawi sapane wong iku kataba nyatet nulis ngani saking ingsun ngilman ing ilmu, wa katabalan nyatet malih sapa wong mau mangahu bareng sartane ilmu salatan ing maca selawat ing selawat ngalaya ing atas ingsun, lam yazal mongko ora leren-leren, lam yazal mongko ora leren-leren apa ajruma ganjarane perkara kuri'a kang den waca apa dalikal kitabu mengkono-mengkono kitab. Wong nulis ngelmu tapi disisipkan dalam tulisannya bacaan sholawat, tulisan sholawat kepada Nabi niku teng mriku orang itu tidak pernah henti mendapatkan pahala dari tulisan yang dia tulis dalam ilmu itu, walaupun orang tidak membacanya, walaupun tulisan ilmu itu tidak ada yang membaca, karena ada sholawatnya itu dia senantiasa mendapatkan pahala. Wa man shallallahu alayya lam tazalil malaikatu jariyatan lahu bidunga. Man wa man utawi sapane wong iku sholah maca sholawat ngalayya ing atase ingsun lam tazal mongko ora leren-leren apa al malaikatu malaikat iku jariyatan mili lahu kedue wong kedue man bidunga ikelawan dungo, maksudnya mili niku gilir gumanti terus, malaikat ora leren-leren. Nek wong sing esih maca selawat niku malaikat terus-terusan niku gilir gumanti ndongaaken. Madama di sini napa maksudnya masih kaitannya kali sedang menulis nggih tulisan. Madama ismi fi dalikal kitabi, selama asma ingsun asmane Kanjeng Nabi iku fi dalikal kitabi ing dalam mengkono-mengkono tulisan. Itu masih senada yang tadi. Wa qala ba'duhum, lan sebagian ulama ngendikaken min alfaman utawi sapane wong iku alfadho ngelafadaken bidzikrihi kelawan dzikir Kanjeng Nabi, asmane Kanjeng Nabi. Laisa ora ana lahu keduwe wong mau apa jazaun piwales illal jannata kejaba swarga. Orang yang lesannya untuk menyebutkan asmane Kanjeng Nabi tidak ada lain pembalasannya kecuali hanyalah surga. Al-faidatus sadisah. Faedah yang keenam, kita melompat. Di sini fi sholati ngalihi dalam kaitannya keutamaan membaca sholawat ngalihi ngatasi Kanjeng Nabi nginda qiraatil hadisi nalikane maca hadise Kanjeng Nabi. Qala al-Imam Al-Baghawi wajibun, ngendikan Imam Baghawi wajibun hukume wajib ngalla kulli mukminin ing atase saben-saben wong kang iman apa dzikruhu nyebut asmane Kanjeng Nabi au dzikrun utawa dzikir ngindahu ngaten kulli mukminin nggih au dzikrun au dzukira utawa den sebut ngindahu ngeten wajibun ngala kulli mukminin dzakarahu au dzukira ngindahu ayyah syanga ngeten redaksine wajibun hukume wajib
ngala kulli mukminin ing atase saben-saben wong mukmin dzakarahu kang nyebut sapa mukmin ing Kanjeng Nabi ngoten maksude au dzukira utawa den sebut ngindahu ana sandinge mukmin apa ayah sanga ing uta apa ayah sanga yen to anteng yen to khusyuk sapa mukmin. Imam Baghawi ngendikaken orang yang beriman ketika menyebutkan asmane Kanjeng Nabi atau disebutkan dia mendengar ada asmane Kanjeng Nabi disebut. Di sini Imam Baghawi ngendika wajib nek wong iman tenanan niku atine kon khusyuk, dohire kon anteng, wa yakhdongu lan khudu. Khudu niku nggih sopan lah, penake sopan anda pasor. Wa yuwaqqiru wa yatawaqqaru lan anteng. Wa yaskunu min harakatihi lan anteng min harakatihi saking obah-obahe. Aja klesekan bae napa nggih. Aja napa jenenge aja pecicilan bae nek kaki ana asmane Kanjeng Nabi disebut atau menyebutkan asmane Kanjeng Nabi. Niki Imam Baghawi wa yakhudhu lan ngalap sapa wong min haibatihi saking haibah. Haibah itu kebesarane Kanjeng Nabi. Kebesaran niku nek haibah niku condonge dateng sesuatu sing medeni, ndadekke wong wedi, tapi wedine udu krana medenine. Tapi krana wibawane, krana keapikane, saking apikane akhire wedi. Wedi krana saking apikane wonge. Mula tang kono wa yakhudu nek wong iman niku kon ketika asmane Kanjeng Nabi disebutkan itu kon haibah. Ada rasa takut, tapi takutnya karena kebaikan beliau. Wa ijlaluhu dan ngegungaken maring Kanjeng Nabi. Bima kana ya'khudhu bihi nafsahu law kana baina yadayhi. Kelawan perkara sing kiyambake niku napa jenengane ngalap niku maksudnya dia bersikap ketika laukana baina yadayhi seolah-olah Kanjeng Rasul niku ada di depan kita. Berarti dalam hal ini memang ada semacam kita membayangkan, menghadirkan ketika asmane Kanjeng Nabi kita sebut atau kita mendengar asmane Kanjeng Nabi disebut itu untuk menghadirkan beliau dalam hati kita. Seolah-olah nggih. Dadi teng mriku wa ya bima kana ya'khudhu bihi nafsahu law kana baina yadayhi. Dia bersikap seolah-olah Rasul itu di hadapan kita. Wa yata'addabu lan nggawe tata krama sapa man bima kelawan perkara addabahu kang wis mulang tata krama hu ing man sapa Allahu taala Gusti Allah taala bihi kelawan Kanjeng Nabi, dan kita bersikap dengan tata krama dengan adab walaupun hanya disebutkan asmane Kanjeng Nabi atau menyebutkan asma beliau, itu kita diwajibkan. Imam Baghawi ngendikaken wajib untuk bertata krama sebagaimana kita telah diajari oleh Allah untuk bertata krama kepada beliau. Dalam Al-Quran banyak disebutkan. Di antarane menyebut asmane Kanjeng Nabi niku Gusti Allah memberikan satu pangendikan, wa makana Muhammadun aba ahadim minkum. Aba ahadim minkum menawikan kalian itu. Tidaklah nama Muhammad itu kamu anggap, kamu samakan dengan nama ayah-ayah kalian. Artinya ketika menyebut asma beliau tanpa menggunakan
menggunakan penghormatan, itu adalah peringatan dari Allah. Allahumma sholli ala Muhammad ya wis apik. Tapi ku kaya nyebutna ramane dhewek. Ewo dene mawon nyebut ramane dhewek mawon ora cukup ming asmane tok. Apa maning nyebut asmane Kanjeng Nabi. Mula kita dituntun Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina, junjungan kita. Itu salah satu adab, beradab bersopan santun kepada beliau, dan itu Imam Baghawi ngendikan itu wajib bagi kita seorang mukmin. Wa kana lan ono apa iki kabeh sing nang dhuwur dipun sebutaken dening Imam Baghawi ketika disebut asmane Kanjeng Nabi atau kita menyebutkan asma beliau, kita dalam keadaan khusyuk, dalam keadaan khudu, dalam keadaan tawakur niku nggih napa jenenge anteng nggih. Terus menghormat kepada beliau, rasa hormat kepada beliau. Dan itu semua iku adabus salafus sholih, tata kramane para ulama salaf yang soleh-soleh. Wal a'immatut tabi'ina wal a'immatit tabi'i wal a'immati lan pira para imam-imam nggih. Imam-imam rumiyin wat tabi'in lan para tabi'in, para pengikut-pengikut. Itu adab mereka, adab beliau-beliau kepada Kanjeng Nabi itu seperti itu. Wa kana lan ono sapa Malik, Imam Malik radhiyallahu anhu, iku idza dzukira, iku idza dzakara, ing dalem nalikane nyebutaken sapa Imam Malik annabiyya ing asmane Kanjeng Nabi, yataghayyaru mongko owah apa launuhu praupane rupane Imam Malik hatta yasngadu dzalika ngala julasaihi, hatta yasngadu sehingga ngunggahaken so ngidan iku nganti ngunggahaken apa dzalika kahanan yataghayyaru iku mau ngala julasaihi ngatasé kanca-kanca lungguh Imam Malik. Beliau Imam Malik, ulama agung, pemilik madhab, ketika menyebut asmane Kanjeng Nabi niku langsung berubah, pucat. Walaupun kita belum bisa seperti itu, minimal kita tahu dulu. Syukur bagai barokah sholawat kita dapat noto sekedik mongko sekedik tata krama kita, adab kita kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah sedikit demi sedikit kita mengetahui bagaimana sikap para aulia, para ulama-ulama besar kepada asmane Kanjeng Nabi, begitu mengagungkan asmane Kanjeng Nabi, sehingga Imam Malik sendiri, pemilik madhab Maliki, menika ketika menyebut asmane Kanjeng Nabi niku langsung berubah niku ndledeg pucet. Walaupun kita bisa kecerita tok dan nggih. Faqila lahu, tumuli ditangletaken lahu ketua Imam Malik yauman ing dalam suwijining dina fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono niku, jenengan niku kok nek nyebut asmane Kanjeng Nabi kok langsung berubah nggih. Berubah niku nggih terus disebutaken rin. Faqala tumuli ngendika sapa Imam Malik bareng ditakoni, kenging napa kok ngoten nek jenengan tes angger nyebut asmane Kanjeng Nabi? Dijawab kalian Imam Malik, la ra'aitum ma ra'aitu lamma angkartum ngalayya dzalika mimma tarawna minni. Lamun sliramu kabeh padha weruh ma ing perkara ra'aitu kang weruh sapa ingsun, lamma angkartum mongko sliramu ora bakal janggal, ora bakal ingkar ngalayya ing atase ingsun. Sampean weruh, sampean kabeh weruh aku Imam Malik nek nyebutno asmane Kanjeng Nabi aku langsung berubah kaya wong keweden, kaya wong pucet dan sebagainya. Niku nek sampean ngerti apa sing aku ngerti, mestine sampean kabeh ora bakal janggal, ora bakal ingkar. Walaqad kuntu yakti temen ono sapa ingsun iku ara weruh sapa ingsun Muhammad bin Al-Munkadir ing ulama Asy-Syaikh Muhammad bin Al-Munkadir.
Wa kana lan ono siapa Al-Munkadir menika. Niki Syekh Imam Malik ngendika, aku pernah melihat Syekh Muhammad bin Al-Munkadir. Beliau itu siapa? Wa kana lan ono sapa Muhammad bin Al-Munkadir iku sayyidul qura. Sayyide pimpinane orang-orang yang hafal Al-Qur'an, Al-Qura. Idza suila atau yang termasuk hadis. Kalau ulama dulu niku hafal Quran yo hafal hadis ngoten nggih. Hafal kutubus sitah dan sebagainya. Iku orang sing ngalime kok ngoten mawon. Muhammad bin Al-Munkadir sing diarani punya julukan Sayyidul Qura sebagai pimpinane orang-orang yang ahli dalam hadis dan Al-Qur'an. Iku idza suila ing dalem nalikane dentang leti sapa Syekh Muhammad bin Al-Munkadir ngan hadisin saking suwijining hadise Kanjeng Nabi iku la yazalu ora leren-leren sapa Sayyid Muhammad bin Al-Munkadir iku ya beki nangis. Dadi ahli hadis Muhammad bin Al-Munkadir niku nek ditakoni hadise Kanjeng Nabi niku saged jawab niku ming nangis. Nangis ini mboten napa-napa krana begitu mengagungkan yang punya hadis, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta narhamuhu, nganti sing takon tentang hadis itu malah nganti melas dewek. Maring sing ditakoni, angger ditakoni hadis Kanjeng Nabi niku anane ming nangis karo nangis. Iku Muhammad bin Al-Munkadir, dan itu yang menyaksikan beliau adalah Imam Malik. Sing akhirnya karena menyaksikan kejadian itu, beliau Imam Malik setiap kali menyebutkan asmani Kanjeng Nabi niku langsung berubah karena hati beliau begitu mengagungkan maring asmani Kanjeng Nabi. Wa kana lan ono sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah sahibu madhab Hanafi. Iku idza dzakara ing dalem nalikane nyebut annabiyya ing asmani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asfarra mongko pucet apa wajhuhu wajah Imam Abu Hanifah. Asfarra niku kuning, wajah pucat. Wa taghayyara lan langsung berubah apa launuhu rupane nggih. Awake Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah. Haddasa ngendika sapa Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal sing dadi madhab Imam Hambali, illa ngala toharotin, kecuali dadi menceritakan Imam Ahmad bin Hambal niki menceritakan tentang Imam Abu Hanifah, sama-sama yang mempunyai madhab Hambali. Ahmad bin Hambal, Imam Abu Hanifah niku madhab Hanafi, dan Imam Ahmad bin Hambal niku menceritakan Imam Hanafi itu ketika mau menyebutkan asmani Kanjeng Nabi niku mboten wantun nek mboten dalam keadaan duwe wudu. Imam Abu Hanifah diceritakan oleh Imam Ibnu Hambal, Ahmad bin Hambal niku mboten nate nyebutaken asmane Kanjeng Nabi kecuali dalam keadaan tidak berhadas atau dalam keadaan suci. Nek dalam keadaan berhadas mboten wantun nyebut asmane Kanjeng Nabi. Sampai sebegitunya beliau para pembesar agama kita. Wa kana lan ono sapa Imam Al-Bukhari, Imam Bukhari iku la yufariqul wudu'a, iku la yufariqu ora tau metal, ora tau misah al wudu'a ing wudu, berarti ora tau batal, ora tau duwe, ora tau orang duwe wudu. Nggih, anggere batal langsung wudu melih. Nggih, wal adabu lan ora tau leren uga tata krama fi sairi harakatihi ing dalem setiap obah-obahe Imam Bukhari. Nggih. Imam Bukhari sebagai perawi hadis sing menelurkan kitab yang terkenal oleh ulama, as-sahhul kutub ba'dal Quran. Paling sahih-sahihnya kitab setelah Al-Quran adalah kitab Bukhari. Beliau Imam Bukhari yang menyusun kitab menika
niku ternyata dalam bertakzim, dalam mengagungkan asmane Kanjeng Nabi, dalam menulis riwayat-riwayat beliau menika mboten nate pedhot saking wudu lan mboten nate obah sing nganti berlebihan dalam rangka nggo ta'addub, nggo tata krama maring Kanjeng Nabi. Wa bihadza lan kelawan iki kabeh guli padha mulyakaken walaupun hanya kepada asmane Kanjeng Nabi, nalu padha merkoleh sapa ulama-ulama di atas syarafat daraini ing kemulyaane desa loro dunya lan akhirat karena mengagungkan asmane Kanjeng Nabi. Walau dzakarna dzalika, umpama disebutkan semua apa dzalika mengkono-mengkono kisah-kisah para ulama besar dalam mengagungkan asmane Kanjeng Nabi, lama wasingathu ad-dawawin, tidaklah cukup catatan-catatan yang begitu besar. Walillahil hamdu. Niki ngendikane kitab menika sangat banyak. Wa kana lan ono sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu iku idza dzukira, iku idza dzakara, ing dalem nalikane nyebut sapa Umar bin Khattab an-nabiyya ing Kanjeng Nabi, iku ya beki nangis muwun sapa Umar bin Khattab hatta yaquma, sehingga jumeneng sehingga padha ngadeg sapa annasu menungso min ngintihi saking sandinge sahabat Umar wayatrukuhu lan padha ninggalaken sapa nas ing Umar. Sahabat Umar wong dugdenge kaya ngoten, wong kerase kaya ngoten teng ceritane. Sing belane Kanjeng Nabi pol-polan jebulane ming nek nyebutke asmane Kanjeng Nabi niku ming nangis karo nangis. Saking nemene angger nyebut asmane Kanjeng Nabi nangis. Sing age diceritani nang kono sebab guli nangis ora leren-leren ditinggal lunga nang wong. Wong-wong sing arep diceritani ora sida ngenteni sebab apa guli nangis suwi banget. Niki sahabat Umar. Wong sing kaya napa ana perkara sithik pedang sing berbicara, saking kerasnya sahabat Umar. Tapi ternyata dengan asmane Kanjeng Nabi menyebutkan saja niku nangis. Sehingga saking nemene guli nangis sahabat Umar niku, wong-wong sing nang sandinge sing lagi ngenteni arep cerita apa tentang Kanjeng Nabi, ora sida cerita ming nangis tok. Niki sahabat Umar. Wassalatu utawi maca sholawat ngalihi ngatasi Kanjeng Nabi minal muhaddis saking para golongane wong-wong sing maca hadis. Itu wong sing nyebutaken hadis ngoten nggih. Iku yudhaifuha, nikelaken ha ing sholawat sapa Allah Gusti Allah Ta'ala ila mi'ati dhifin maring 100 tikelan ila ma la nihayatalahu maring perkara tumeka maring perkara sing ora ana poge. Wong sing maca hadis ketika menyebut hadis Kanjeng Nabi niku dengan bersolawat terlebih dahulu, itu ditikelaken kebaikane ganjarane solawate nggih sampai 100 kali lipat, bahkan sampai tidak terhingga. Wal muhaddis, dan orang yang dalam berkecimpung dalam ilmu hadis atau dalam menyebutkan wong sing age nyebutaken hadis Kanjeng Nabi, iku idza rafanga ing dalam nalikane nyeroaken sautahu ing suarane muhaddis sangidat hurul malaikah, sangidat hu mongko nulungi utawa nggih nulungi hu ing wong ing muhaddis sopal malaikatu malaikat. Wa innallaha ta'ala lan sak temene Gusti Allah Ta'ala iku yaghfiru paring pangapura sapa Allah li ahli majlisin maring ahline majlis samingu kang padha ngrungokake sapa ahlu majlis sing pada hadir nang majlis hadisahu ing omongane muhaddis. Ketika orang yang menyebutkan hadis Kanjeng Nabi dan dia
ketika menyebut hadis niku dengan bersolawat terlebih dahulu, maka barokai maring sing ngrungokna. Sing ngrungokna hadis niku di ngapura nang Gusti Allah dosane. Ming krono ngrungokna hadis tapi sing maca hadis niku maca selawat riyin. Wa idza qamu nalika wis padha bubar padha jumeneng, qamu padha jumeneng padha bubaran saka majelis maghfuron kan kelawan den ngapura sapa lahum ahli majelis. Wong sing kumpul jejagongan nang majelis tes ngrungokna hadis disebutaken sing nyebutaken hadis niku maca selawat riyin maring Kanjeng Nabi niku wong sing ngrungokna engko nalika bubare di ngapura nang Gusti Allah bi barokatis sholati kelawan barokahe bi barokatis sholati kelawan barokahe maca selawat ngalan Nabi ing atase Kanjeng Nabi wa zadahu lan nambahi hu ing ahli majelis wong muhaddis nggih wa zadahu lan nambahi ing muhaddis wong sing maca hadis niku sapa Allah Gusti Allah syarofan ing kemuliaan wa karoman lan kemuliaan wa muhabatan lan mahabbah wa ta'dziman lan ketakdiman dan takdim. Niki setengah saking di antara keutamaan sholawat dan masih sangat banyak lagi dalam setiap aktivitas. Ini disebutkan baru satu. Tadi di antara ketika menulis sesuatu, tulislah sholawat kepada Kanjeng Nabi. Terus ketika napa bermauidhah untuk menyebutkan hadis, bersolawatlah maring Kanjeng Nabi. Dan nanti semuanya di sini ada 81 bab faedah ketika beraktivitas, di antaranya ketika sholat, ketika napa berdoa, ketika segala sesuatu termasuk dalam wudhu ada sholawat dan sebagainya. Nanti semuanya, tapi sedikit demi sedikit kita aturaken tenggene setiap rutinan menika. Mudah-mudahan kita yang tergabung terikat dalam majelis sholawat dalam rangka kita mencintai Nabi kita, mahabbah kepada Nabi kita, junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi barokahipun kula lan panjenengan sami dipun paringi dening Gusti Allah teng manah kula lan panjenengan sami rasa mahabbah, rasa cinta kita kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara tanda rasa cinta itu telah tumbuh di dalam hati kita, itu ketika asmane beliau disebutkan atau kita menyebutkan asma beliau, termasuk di dalam sholawat, itu akan ada sentuhan-sentuhan rasa. Bahasa tembunge niku wong niku nek wis duwe rasa seneng, niki kaitane karo perasaan nggih. Niku nek disebutna jenenge wong sing disir, wong sing disenengi, mesti ana bedane. Bahasa Quran niku wajilat qulubuhum, atine niku ana ndredeg-ndredege.